10.000 di istri yang tepat. Alah kopet, 10.000 di istri yang apes lah ya bun. Kue cocok nemen kue masuk. Rame nemen ya konten-konten sini kue 10.000 di istri yang tepat. Ngoliem birang-birang. Oh mana janganan birang-birang. Heran kue anak wong lanang sing percaya. Anak sing ngomong kue ya nang TikTok kue 10.000 bisa oleh warna-warna. Kon duwe 50.000 kurang baik. Ya rikan jajal loh. Kita gawani duit 10.000 kita gawe ya nang sayur tak gawani 10.000. Kue bisa oleh beras, bisa oleh lawuh, jajal bisa pore ya. Wong siki beras raja lele sing rika seneng mbok, bulog jero ora doyan. Kue ben 16.000 Kang ya. Kue ya temut-temut kue beras stok. Rika apa gelem di kordeli warna beras stok, kon mangan lawuh beras stok. Ndak ngruntep po piring pada mabur dipecahi jare. Kila kalawuhe iku mano karo ngas-ngasan terus balik ngarit ya. Seorang sah ngandel 10.000 di istri yang tepat apa ranengan gue konten mana standar TikTok kan jadi ikuti ini wis gari fokusnya wis awes duit bunda pakai kurang duitnya oh iya wis gari duwe wong nyatane kurang orang go arep di tilap apa arep di korupsi orang mungkin lah wong paling harian pira ya wis orang sak percaya 10.000 di istri yang tepat 10.000 ya mengoleh ya belentik ya belentik lah enak ya 10.000 pas ya orang nganggo bangsane sambel laka segane gue enak pas 10.000 ya jambal baik gue ya belentik jambal oke pun